Palapuran dika kenya ngutus telik sandi kati paran pawartane Gunapaya bareng matur ngawuneken dereng wangsul kedatipun tenggo ngantos mangke gagat dan tuki kula ingkang putih toyo sampun pinten dinten Gunapaya anggenipun pados pawartos wonten ing manggih kok kados dumugi sepriki dereng sowan kula piyambak menika inggih bingung king menapa Gunapaya ingkang sampun sagah nyendikani dawuh dalem ngetitikaken tapel wates Kemangiran lan Mataram miturut petang mesdanipun Gunapaya saderengipun tengah ratri kedah sampun ngadhep wonten kersanipun Kanjeng Penembahan Senopati watos manah menawi Gunapaya mangke pikantuk bebaya wonten ing Kemangir. Boten perlu tiyang dalem nyumelangaken dhateng Gunapaya. Gunapaya menika lureng Trik Sandi Mataram ingkang sampun dipun saparingi kekancingan saengga miturut lalaran petang mboten badhe manggih rupeda menapa-menapa ewa semanten ger Penembahan mring ngantos mangke dumugi lingsir wengi Lurah Gunapaya mboten ngadhep tos keterangan wonten kersa sampeyan dalem Kanjeng Penembahan Senopati kula piyambak ingkang badhe nglarah ingkang badhe madosi wonten pundi lan menapa sababipun Lurah Gunapaya dumugi sakmenika dereng tos pelapuran wonten ngersanipun Kanjeng Penembahan Senopati. Menawi mekaten kula derek tidakipun wajuru. Boten inggih. Sampun Penembahan, sampun. Kula menika prajurit lho, Pak. Nggih. Kula inggih siaga menawi kedah madosi wonten pundi dunungipun Gunapaya ngantos dumugi sepriki dereng sowan. Namung yen dalem kula atur emut senajan piyambak menika prajurit ingkang linangkung ingkang sampun kawentar wit timur nanging sakmenika piyambak menika sampun sinebat Penembahan
sinembah sembah dipun sepuhaken mboten sakmesthenipun menawi sampeyan dalem lajeng tumut kula madosi Gunapaya nindak kirang prayogi. Sampun to? Kula aturi pitados dhateng kula. Kula mangke ingkang badhe madosi Lurah Gunapaya. Ngeso dalam kotril ingkang piyambak. Kula pitados kaliyan Wajo. Nggih. Ini. Maju. Gawe bingung. Kanjeng Penembahan ki selak ora sronto. Saguhmu sadurunge nglingsir wengi kowe ora wis tas pelapuran. Kok lagi saiki ana apa? Gunapaya. Pangapunten. Tenanipun lah kula menika sampun wonten regol Metara. Loh, wis tekan regol kok dadi saiki lagi tekan kene ning Gadri. Prajurit regol menika rak boten pitados. Menawi kula menika prajurit sampun. Ora percaya. Apa kowe ora nggawa layang bukti yen kowe kuwi prajurit sandi sing nindakke kewajiban? Kowe ora nuduhke layang paring dalem Kanjeng Penembahan yen kowe iki lurahing telik sandi sing sak mangsa-mangsa ngadhep Kanjeng Penembahan kudu diparengke, kok dadi dipepalangi piye? Salat kekantungan ical. Ical. Astagfirullahaladzim. Sampun. Layang kekancingan kok ilang iki kepiye? Nek sirahmu ilang piye? Ayo kek munjuk. Mboten perlu Wajuru duka dhateng Gunapaya. Mboten duka namung ngemutaken. Wong surat kekancingan tandha yen piyambakipun menika nindakaken kewajiban kok ical. Inggih mbok menawi wonten griyanipun menika damel dalan larenipun ngaten. Ya apa? Kowe mampir ning omah dadakan. Icalipun menika nalika kula mlebet wonten ing wewengkon Kemangiran. Nalika kula mlebu ning Kemangiran Malah ical. layang ilang. Oh. Munjuk. Piye Gunapaya piye? Sakutawis bojone layang kekantungan paring dalemipun Cakarta. Oh. Ayen mengko ditemu wong rak ya nyilakani kowe to. Ya. Nek pancen nggonmu randhat ki mergo ana alangan rubeda. Yen layang kewajibanmu kuwi ilang ora dadi ngono. Saiki kuwi matur sing tersih, sing cetha, piye swasana lan piye kekarepane Ki Ageng Wanabaya ing Kemangiran. Yo, matura sing cetha Gunapaya. Sasampunipun kula saged mlebet wonten Kemangiran. Mila saestu menawi Wanabaya mangke badhe wani wonten asokan. Buktine opo? Kowe bisa matur kaya ngono ki buktine opo? Wewengkon Kemangiran. Sekiwa tengenipun menika sedaya warga sami geladi peperangan. Kados-kados badhe ngadepi peperangan ageng. Kados pundi menika? Kula sak pamanggih kalian kersa nyandalem Kanjeng Penembahan Senopati yen pancen aturipun Lurah Gunapaya menika saestu leres. Mangir mboten kenging misah saking wewengkon Mataram. Mangir mboten kenging mandiring menika bebayani. Ewa semanten. Kanjeng Penembahan mboten kenging grusa-grusu. Sampun ngantos kecalan petang awit senadyan Ki Wanabaya menika namung jejering
Demang ing Kemangiran. Namung piyambakipun gadah sifat kandel ingkang dados agol-agolipun Ki Wanabaya ingkang sinebat tumbak Kyai Baru Klinting. Wajuru. Menapa Wajuru kesupen? Kula menika inggih gadah tumbak Kyai Pleret. Wajuru yen taksih kemutan. Paman Dipati Jipang pejah amargi dayanipun tumbak Kyai Pleret. Menapa malih namung Wanabaya mangir? Kula sosok ngai tumbak Kyai Pleret. Tentu mrodol jaringanipun. Namung ngemut Ki Wanabaya dadi Arya Penangsang nalika semanten. Ki Wanabaya menika tiyang ingkang sampun kondang kewanenipun kandel ingkang dados kapitadosanipun. Senadyan yen dalem kagungan tumbak Kyai Pleret ingkang sampun kenging dipun gol-golaken wiwit nalika yen teksih muda ngastos sakmenika jumeneng Panembahan. Ewa semanten yen dereng kepepet sampun ngantos ginakaken tumbak Kyai Pleret menika ingkang atos-atos Panembahan. Lajeng menawi pamanggihipun Wajuru kula kedah kados pun Dipun traju awakipun piyambak kedah sengkut anggenipun ngiyataken perjurit wonten ing Mataram. Dipun siagakaken sampun ngantos mangke wonten duna dungkapipun. nggih. Menawi katen Kula ingkang sowan Nyun pangapunten Urai Jong Meru. Nyun inggih. Menapa kok mlayu kaya duyak satu kewan? Nyun pangapunten katiwasan menika Kanjeng. Ketiwasan kepiye? Jong Meru Nyun inggih Ki. ninggal Duga Prayoga, ninggal Subasita, nunjang-nunjang gawe kaget. Iki Gunapaya mentas gawe kaget, kowe malah gawe kaget meneh ana apa? Saestu menika kula dipun pejaman kula sagah niki. Ayo ana apa? Dipejahi saguh ki ana wigati apa kok malah Nggih, kepareng matur Kanjeng. Sak menika wewengkon gemulung dipun obong. Gemulung diobong, gemulung diobong. Nggih. Wajuru. Sampun boten saged dipun eman malih menapa. Kula piyambake badhe majeng Wajuru. Sampun Panembahan. Sampun. Kula wae sampun munjuk. Sampun ngantos grusa-grusu. Mangke mindak keseluruh. Sampun ngantos kecalan petang. Mangke mindak wirah. Panjenengan menika sampun sinembah-sembah. Wanabaya menika namung jejering Demang. Menawi panjenengan menang mboten badhe kondang. Nanging yen piye mangke kawon menika badhe barang wirah. Sakmenika ngaten kemawon. Rening menika tetela sampun wonten bukti yen mangir Wanabaya damel rusuh wonten ing wewengkon Gemulung. Sampeyan dalem saged nuding salah setunggaling putra dalem Senopati dalem temenggung anung-anung ing Mataram. Sampeyan dalem bektane Kanjeng Kyai Pleret. Kados pundi ta Wajuru menika? Kanjeng Kyai Pleret menika mboten kenging pisah saking kula. Menawi namung Senopati tumenggung utawi rayi-rayi kula piyambak ingkang beto. Lajeng mangke dipurebat mengsah. Saya mboten kanten-kanten nak. Kula piyambak ingkang badhe beto Kyai Pleret Sampun. mejahi Wanabaya. Sampun. Kula wae sampun matur menang ora kondang, nek kalah barang wirang. Monggo Kanjeng Kyai Pleret kula aturi mapakaken wonten ing plonconipun Gunapaya lan Jong Meru supados madal pasilan. Monggo dipun petang, dipun traju, dipun timbang. Kados pundi mangke supados menang anggenipun ngadepi mangke. Kowe madal pasilan.
amargi juru penggal. Kula sampun belajar dhateng Kemangir. Kula piyambangan badhe mejahi Wanabaya. Yen Wanabaya sampun wani ngobong-ngobongi, tegesipun piyambakipun sampun siaga. Mila awakipun piyambak kedah ingkang sabar, kedah ingkang mulat, dipun petang, dipun traju. Nggih. Nggih. Rene juru menika boto agung ing Metara. Nggih kula nderek menapa kersanipun Bojo. Ingkang baken Kemangiran kedah ke bawah ing Metara. Kula ingkang sowan Rama. Wayah Pembayu. Nini Pembayu. Ana apa tengah wengi sliramu sowan ngarsane Rama tanpa katimbangan? Dereng sare to wayah. Injih ya. Punten dalem sewu Rama. Kepiye? Menapa kepareng kula mati? Yen pancen sliramu kudu matur wengi iki ndak kepareng. Yen ora kanthi sesuk lethek ing sengit. Rama. Kula sampun sedaya ingkang Rama lan Eyang ngendika. Kula nyuwun lilah dalem madeg Senopati ngrampungi perkawis Mangir lan Metara. Nini Pembayu. Injih Rama. Metara miki ora kurang wong lanang. Ora kurang senopati lan satriya. Yen nganti sliramu maju ning palagan. Kaya ngopo aloke wong Kemangiran? Kaya-kaya Metara wis ora ana wong sing wani ngadepi mang. Rama. Kenging menapa? Pawestri mboten kepareng macing perang. Ora perkara wong wadon ora kena maju perang. Kena. Oleh ning dudu sliramu. Nanging Rama, Sliramu iku putraku. Tak eman. Yen nganti mengko ana apa-apa ana ing palagan. Rama sing kelangan. Rayi-rayi dalem Senopati Anung-anung dereng wonten ingkang katuding dening Rama dalem. Kok wayah badhe madeg Senopati menika lajeng mawi gelar menapa wayah? Iki rak nggih mboten pinanggih nalar. Ora ketemu nalar wayah. Rama kalian Eyang mboten perlu kuwatos. Nggih. Kula gadah cara piyambak. Kula mboten badhe ngginakaken perang. Sebab menika badhe nuwuhaken bebanten. Nanging kula badhe ngginakaken cara kula piyambak. Kanthi lungiting budaya ingkang adiluhur. Kula mboten nyuwun perjurit, kula mboten nyuwun gaman. Nanging kula namung nyuwun saperanganipun gamelan kemawon, Rama. Terus pundi menika? Kula kok mboten tanggap kalian aturipun Nini Pembayun menika. Cethanipun wayah Pembayun badhe madeg Senopati ning mboten ngginakaken gelaring perang lan perjurit aben perjurit ngginakaken lungiting budaya ngeten. Injih yang leres. Kados pundi? Menawi kula tetep iman menawi anak kula kedah majeng wonten ing palagan. Kula suwun pitados kalian kula, Rama. Ngaten kemawon. Injih. Perkawis menika perkawis ingkang rempit. Wayah Injih ya. kula kaliyan ingkang Rama nyuwun wekdal. Sakderengipun gagat enjing mangke kula badhe caos katetepan kepareng lan botenipun. Sakmenika kula aturi wangsul wonten ing pagulingan menika dereng subuh Iya. tesih saged sare. Iya nggih. Injih. Injih Rama, kula nyuwun pamit. Baliyo dhisik mengko menwa juru sing maringi palaksu. Injih.
pundi menika? Inggih wonten tetembungan kacang mungsa ninggal lanjaran. Kacang tanpa ninggal lanjaran terus pundi? Dekatipun ingkang putra Ratu Pembayun Nggih. ing atasipun jejering wanita kenceng sanget kepengin madeg Senopati mongko mboten badhe ngginakaken prajurit. Ngginakaken Kartis Sampeka babar lungiting budaya. Menika menawi wonten ing sanubarinipun wayah kula Pembayun menika mboten ngandhut darah Senopati, mboten badhe kelampahan. Nomo kersaken Nyai Tumenggung Adisara. la incih to. Menika rak pembajengipun ingkang garwa Nyi Menggung Adisara. Nggih. Kula kemutan nalika nelukaken Purabaya. Purabaya. Nalika Purabaya Nyi Menggung Adisara. Nggih. Monggo slira dalem inggih Senopati pinunjul Nggih. wiwit dereng umur 2 taun pian sampun saged merjaya Dipati Arya Penangsah. Rak tegesipun slira dalem kagungan darah Senopati, Nyai Menggung Adisara inggih kagungan darah Senopati. Darah Senopati kakung, darah Senopati putri manunggil dados siji wonten angganipun wayah Pembayun. Mila saking pemanggih kula dipun warengaken. Sebab menawi menika mangke saged kaleksana. Tegesipun mangir badhe nungkul mboten kanthi dipun gecak peperangan. Yen nungkulipun mangir menika mboten sarana peperangan. Ateges ngirangi bebanten. Kados aturipun Ratu Pembayun kala wau. Ratu Pembayun ajrih menawi mireng panjeriting pawesta ingkang kicalan semahipun mergi gugur wonten madyaning peperangan. Nanging menapa mboten ngwatosi? Menawi penyandalem sampun lilah ditangalah nglilakaken wayah Pembayun ginakaken gelar lungiting kabudayan, kula mangke ingkang badhe tanggel jawab kawilujenganipun wayah kula Pembayun. Wajuru tanggal jawab perkawis Kula ingkang badhe tanggel jawab. Inggih. Menawi wajuru tanggal jawab perkawis keselamatanipun anak kula Pembayun. Inggih. Kula sumanggahaken. Sumangga kula atur nuwun. Inggih. Mangke kula ingkang badhe tanggel jawab. Ingkang atos-atos. Monggo anggenipun ngripi anak kula Pembayun. Sri Maha